Ayo. Sumpah. Kon lek ngene-ngene terus kini bakal dadi apa dan? Hah dan? Dadi apa? Aku lagi sedih kok. Aja kalau ngono dalah. Kalau terus ya kone. Ya apa arek koyo ngono mok kalau. Gak penting, Bos. Dadi aku ya mending ngoplo. Kono aja ngono, Cuk. Kesehatanmu lho, Cuk. Bahaya. Kok lek mending ngoplo-ngoplo nyeburong kali berantas ngono iku, Cuk. Wis enak langsung bluron. Daripada kalau golek sampah wae rombeng cuk sawen aku gak iso mikir cuk arek kok ngono iku arek gatel lah wis mending jebur kali brantas kon dhewean kono aku tak golek kerja kon niku pengangguran dadi apa kadene oprek keong Alaska iki Akan ya apa lho, Cuk. Aku ket mau pusing mau kon jebur kali berantas. Aku yang golek kerjaan kok iku ae tiang listrik dirombeng ayo saiki. lek iku ya kon nyolong kudu kerja apa sih pertama profesi ngarit kon gak gelem ya bukan gak gelem kon males yuk aku wis gawiyat engko ireng mek engko gadel mek engko taek oh niki sak dino 100 tan sak dino 100 wong loro gak 100 apa iku lak ngarit iku aku 100 kon 100 nduk 100 dadi gawe wong loro enggak kon yo opo dan wong wis bae koyo ngono lho mau wong apa sambal rene meneh ya iki wis ana ponakanku kae ngarit